perkutut buntel mayit, yang kalih nggih menika perkutut Wisnu Tinundung, ping telune nggih menika perkutut Brahma Klawu Geni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, sugeng pinanggih karejaran kawilujengan. Wisipun ingkang tansah setuhu mirsani channel Solawe teng pundi papan kadununganipun. Mugi-mugi ingkang mirsani channel Solawe mang diparingi bagas waras jasmaniah rohaniyahipun dhuwur lan batinipun. Lan mugia dipun gampelaken sedaya urus-urusanipun, lan mugia mang diangkat kamulyan derajat lan pangkatipun, lan mugia ingkang mirsani channel Solawe mang ditambahi rejeki ingkang kathah mlimpah ruah kawindanipun Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Para sedulur, dalu menika channel Solawe badhe nyajiaken ta nyuguhaken nggih menika perkutut ingkang keramat, ingkang mistis, ingkang magis, ingkang bertuah lokal alam, nggih menika perkutut punden. Para sedulur, dados saderenge dalem marasiba Jumanaka matur tengasane panjenengan sami dalem badhe medharaken utawi njlentrehaken perkutut berkaturanggan kanthi sak rena-renane penggalih. Dados para sedulur, dalem menika channel Solawe badhe mbakas tuntas nggih menika perkutut ingkang keramat, ingkang boten angsal dipun ramut, ingkang gawat, ingkang mistis, saha ingkang cara tiyang Jawi niku wonten walakipun. Walak niku upama dibangsani tiyang sakniki nggih walat, namine walak wadi nggih. Dados perkutut niku mbakas perkutut berkaturanggan niku mboten ten telase. Dadi maneka warna, maneka jenis-jenisipun lan wujud-wujudipun lan karakter utawi warna-warninipun jenis manuk perkutut. Dados perkutut ingkang boten asal diramut, ingkang gawat nggih menika kirang langkunge dalem yen mirsani para winasih sesepuh riyin ing nyanjangi nggih kirang langkunge wonten gangsal. Indah nggih menika perkutut buntel mayit. Kaping kalih nggih menika perkutut Wisnu Tinundung. Ping telune nggih menika perkutut Dandang Ngelak. Ping papate menika Brahma Klawu Geni. Ping gangsale nggih menika perkutut punden. Niki dalem gadah perkutut punden. Niki yen diramut kirang sae, kirang prayogi. Dados saderenge kawula wedharaken setunggal-setunggalipun niki dalem badhe mbakas riyin perkutut ingkang kawitan, ingkang wekasan nggih menika perkutut buntel mayit. Dados perkutut buntel mayit niku perkutut ingkang sayape niku teng ekoring teng swiwine teng sayap swiwine niku wonten putih satule. Nggih. Niku perkutut namine perkutut buntel mayit niku mboten kepareng diramut. Niku perkutut ingkang mistis, ingkang keramat, ingkang gawat. Kepareng ngramut ingkang sampun wiswane sampun 40 ke atas. Sepindah spiritual ping telune nggih tiyange sabar lan narima. Pak insyaallah nggih yen ngramut kepareng saged kiyat. Tapi yen namung tiyang sarasan, tiyang lagaran mboten gadah keilmuan bahaya. Terus namine mawon pun
buntel mayit. Buntel niku bungkus, mayit niku mayat. Dadi bungkus sing ngopeni tawi sing ngramut. Yen mboten ahli spiritual, mboten ahli tirakat. Lah ping kalih nggih menika perkutut. Napa niku perkutut Wisnu Tinundung. Wisnu Tinundung niku umpami tiyang ngramut niku nggih bahaya. Uga sanak kadange sanak sedulure saged dipun tundung, saged dipun usir. Nggih nundung keluargane, gampang congkrah, saha rejeki gampang tertolak. Dadi sanggane niku amprat kirang prayogi kirang sae. Amargi niku ngelmu titen tiyang Jawa niku. Tiyang Jawa niku ngelmu titen, dipirsani, diraoske, niku mboten namung setunggal minggu, 2 minggu, atau 3 minggu, atau 1 bulan, 2 bulan, sampai tahunan. Niku saged mangertos, namung 1 minggu, 2 minggu mboten saged. Mungkin ampun tahunan ngertos namine Wisnu Tinundung. Saking ngramut niku pripun sejatine niku namine ngelmu titen nggih. Lah kaping telune nggih menika perkutut Brahma Klawu Geni. Brahma Klawu Geni niku perkutut sing ulune ulese niku enten abrite. Nggih. Ulese niku enten abrite. Enten iki enten abang. Semua abang. Iki Brahma Klawu Geni. Niku mboten kepareng diramut. Namune Brahma sipate niku mpun geni, Klawu niku awu. Jadi dados yen sampun kebakar dadi awu namine Klawu Geni. Bahaya, mboten kepareng diramut. Saged mbakar jiwa ragane sing ngramut, saged mbakar karya rumah tangga, saged mbakar napa kemawon ingkang boten dipun remeni ingkang rawuh perkutut berkaturangan Brahma Klawu Geni. Ingkang kaping sekawane nggih menika perkutut Dandang Ngelak. Dandang Ngelak niku sejenis Brahma Kokop. Tapi nek Brahma Kokop niku nelaske toya, yen Dandang Ngelak niku nelaske pakan. Jadi to tiyang gadah rezeki niku gampang telas diwastani perkutut katurangan Dandang Ngelak. Niku pamit diramut diparingi daharan ngoten niku teng cepuke ngoten niku nggih teng pakane. Niku benten kalih perkutut sanes. Koncone menawi 3 hari 2 atau 4 hari nembe telas, nek sing perkutut jenis Dandang Ngelak niku sedinten telas. Mulane namine boros mboten kepareng diramut, saged enten efeke kalih sing ngramut. Lah ingkang terakhir niki perkutut punden. Nggih. Niki perkutut punden niku terenge ngeten niki lho. Niki perkutut punden. Jadi telenge niki cekung. Manuke tenang. Niki perkutut punden. Amargi perkutut punden menika riyen asale kawula berburu nggih teng ngene Punden. Teng Punden niku teng Makom Kramat. Yen boten lintu riyen niku teng Dukuh Bisu. Nggih, Dukuh Bisu. Dukuh Bisu niku satemah tiyang dukuh niku leluhure riyen niku disabda tiyang mriku wonten bocah pangon niku janjangane angel. Disabda tiyang sepuh mriku mboten saged ngendikan diwastani Dukuh Bisu. Saged ngomong. Lah niki perkutut niki punden mriku. Mare mboten kepareng diramut perkutut punden niku amargi napa? Tileme mawon, dahare mawon, kehidupane mawon, lingkungane sedinten-dintene niku tileme nggen sepi teng lokasi nggen keramat. Amargi nggih pamit diramut niku radi bahaya. Radi wonten keramatipun. Dadi wonten walak sarak lan sirikipun gawet. Terus perkutut
katuranggan ingkang boten kepareng diramut ingkang bahaya nggih menika miturut kawula pawartos kawula nggih menika perkutut sepindah nggih. Perkutut buntel mayit, ping kalih nggih menika perkutut Wisnu Tinundung, ping telune nggih menika perkutut Brahma Klaunggeni, ping papate nggih menika perkutut Dandang Ngelak, ping limane perkutut Bundeng ingkang pungkasan. Dados sedulur anggene dalem medharaken perkutut berkaturanggan ingkang mistis ingkang magis ingkang boten kepareng diramut nggih menika wonten gangsal jenisipun ingkang kawula medharaken kala wau. Apabila wonten atur katane kula medharaken ingkang kathah sae para sedulur dalem nyuwun ngapunten sak kathah-kathahipun. Ana wiji abang nang telengi bumi kairing para nabi wali. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.